Pamirsa ingkang kinasih, kula MY Sri Wuryaningsih saking GKJ Kanaan, Klasis Jakarta bagian Barat, kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Rebo gangsal November 2019 Minggu Limrah. Kaserat dening Bapa Pandhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho saking kitab Amos gangsal ayat 12 dumugi 21, Jabur 50, Lukas 19 ayat 11 dumugi 17. Pamaosing kitab suci saking Amos gangsal ayat 21 kanthi jejer nglindhingaken kaadilan. Amos gangsal ayat 21 mekaten suraosipun. Nanging kaadilan iku gumlindhinga kaya banyu lan kabenaran kaya kali kang tansah mili. Para pamirsa ingkang kinasih, wonten unen-unen ingkang misuwur mekaten swaraosipun, sinaosa langit anjlok, kaadilan bakal tak junjung dhuwur. Unen-unen menika negesaken bab tanggal jawab kita sami supados njejekaken kaadilan saha kayekten wonten ing gesang kita mirungganipun ing gesang pedamelan. Pambudidaya menika saestu wigatos awit kathah panggoda ingkang kita adepi nalika kita ngayahi pedamelan. Kathah tiyang ingkang kapilut dening kalenggahan saha Raja Brana satemah tega nindakaken korupsi, kolusi saha manipulasi. Malahan wonten ugi ingkang tega nindes mitranipun supados piyambakipun pikantuk kalenggahan ingkang inggil. Wah, miris sanget. Lumantar Nabi Amos, Gusti Allah paring dawuh supados umat saestu ngugemi kaadilan saha kayekten sinaosa kathah pepalangipun. Kaadilan saha kayekten menika mesti badhe pinanggih marginipun piyambak lan kita sami kadhawuhan minangka talangipun. Kados dene toya kita sami kedah ngudi supados toya menika tetep tansah glinding lan mili ing sakiwa tengen kita sami. Menawi ilinipun mampet, kita kedah wantun ngudi murih toya wau saged mili malih awit menika timbalanipun Gusti dhateng kita sami. Kita sami saged nggandeng tiyang sanes supados sesarengan ngestokaken jejibahan menika. Pancen boten gampil kita sami nglenggana bilih sedaya wau wonten pitunanipun. Nanging Gusti ingkang nganti lan ngayomi kita. Nalika kita sami njejekaken kaadilan lan kayekten, sejatosipun kita sami nembe katimbalan supados nderek mujudaken kratoning Gusti Allah ing donya menika. Kados dene pangandikanipun Gusti lumantar Rasul Paulus
ing Rom 11 ayat 17 ingkang mekaten. Sebab kratone Gusti Allah iku dudu bab mangan lan ngombe, nanging bab kebeneran, tentrem rahayu, sarta sukapirna marang marga dening Sang Roh Suci. Amin. Makaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita ndedonga. Matur nuwun duh Gusti, dene paduka sampun paring sabda dumateng kawula sedaya. Mugi Roh Suci tansah nuntun gesang kawula supados saged nindakaken sabda paduka, njejekaken kaadilan saha kayekten ing salami kawula gesang. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus juru wilujeng kawula, pandonga menika kawula aturaken. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan sabda winedar Sinode GKJ dinten menika ngantos pinanggih ing program salajengipun. Sampun kesupen kula aturi panjenengan sami ngaturaken like sarta subscribe. Sumangga panjenengan ugi kintonaken renungan menika dhateng sederek sanesipun. Gusti berkahi kita. Matur nuwun.